ngarah godhong ketela nang pekarangan omah, guys. Nyong wis nggawa tampah sing ambane pol, guys. Kue godhong ketela karete inyong wis dhuwur-dhuwur enom-enom, guys. Lah ya gegen bae kita arah, guys. Lumayan kan nanggo diuluk utawane dioseng, guys. Ambe-ambe banget ki jenenge godhong ketela karet, guys. Aman ki, ora mendemi, tenang bae. Rasanya pada baik kayak godhong ketela biasa, guys. Anak manis-manis priwe kayak kuwi, guys. Kayak dadak tiang-tiang nak wong angel banget, guys. Anu keduwuran ki suwe ora tak arah, guys. Banjur inyong pindah maring kidul iki juga anasa petil lumayan kan. Kena nggo imbuh-imbuh, guys. Nang kulone juga anaya sitik kain tek imbuh enak, guys. Sing nang sebelah lor juga anak godhong ketela biasa sing cilik-cilik, guys. Tak arah juga ya nggo imbuh-imbuh ben tambah akeh. Alhamdulillah oli sak tampah nyinget ora tuku janganan.